Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul muhtaramin, dumateng para alim, dumateng para ulama, dumateng para kiai, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Murtado ingkang sangat kinabekten ugi satuhu kita hormati, dumateng pini sepuh aji sepuh ingkang sampun lebdo ing pamawas, ingkang kinurmatan ugi ingkang kinabekten dumateng panjenenganipun Romo-romo guru kiai ingkang sedaya sampun hadir, ugi puji syukur alhamdulillah ingkang sampun kersa bimbing kita sedaya tuwin putra-putra kita nderek sinau dhateng agami suci yang menika agami Islam. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang kinurmatan sedaya perangkatipun, dumateng para bapak, para ibu, sedherek-sedaya undangan lan warga masyarakat Desa Taman ingkang sampun satata lenggah ingkang kinabekten saha kinurmatan. Puji syukur alhamdulillah wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten wekdal dalu menika kula panjenengan sami sedaya tinakdiraken saged makempal wonten ing mriki panggenan ingkang kala wau sampun dipun aturaken panjenenganipun pranatacara bilih adicara dalu menika dipun bikak kanthi sangat sederhana nggih. Panggenanipun dipun papakaken wonten menapa menika tanggul napa radosan Pak? Tanggul nggih. Tangkis nggih. Nggih senajan to papan tuningipun kados ngaten sampun ngantos ngringi raos syukur kita panjenengan sami dhateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala keranten limpahan rahmat nikmatipun sehingga krawuhan kula panjenengan sami tetep dhateng kawontenan sehat wal afiat, amin Allahumma amin. Shalawat ugi salam tansah kita kunjuk aturaken dhateng ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten pitedah piwucalipun bimbinganipun kula panjenengan sami saged nderekaken sunahipun kanthi manut dhateng syariatipun agami Islam ingkang entas kula panjenengan sami wiwit rikala jaman jahiliyah ngantos sakmenika kita ngraosaken lumebet wonten ing jaman ilmiah, jaman ingkang sampun terang terwaca, ingkang sampun cetha bilih kula panjenengan sami saged mangertosi pundi margi ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala lan pundi margi ingkang dipun bendoni dening Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para bapak, para sedherek-sedherek ingkang hormati, saderengipun kula nyuwun agunging samudra wanging sami ingkang sakatha-kathahipun ingkang kala wau dipun sebutaken nggih wonten ingkang mestani Pak Kiai, wonten ingkang
mestani ki dalang. Kitosipun kula menika nggih mboten kiai sak ning aslinipun kula panjenenganipun dalang, Pak. Nggih. Dan insyaallah mangke tanggal 26 Agustus niki nggih. Insyaallah pentas datang dusun Prijek. Ini Pak Kasun ya, Pak. Pak De. Terus kenal Pak Kasun. Lajeng ingkang salajengipun kenging menapa kula kumawantun matur dhateng rasa panjenengan sami saektosipun kula menika nuhuni dhateng panyuwunanipun Bapak Lurah. Mesinipun panjenengan wonten Tondo Pitaken. Kok Pak Lurah iki nekakno dalang Kotuban iki karepe apa ngoten nggih. Yektosipun menika tasih pernah kaponaan kalian kula. Ngeten. Nah, kalau wingi watawis Senin menika telepon bilih dateng mriki badhe dipun wontenaken sedekah bumi. Kanten cara nyampaiaken niku napa niku pancen sampun terlintas dhateng pikiranipun napa pancen piyambakipun kang boten ngertos. Kaporo maturipun kejawi sedekah bumi badhe ngawontenaken ruwatan bumi. Lah rumah kula rumatan bumi nggih mawi wayang. Mboten ngertos nek wayange nggih wayang wong niki. Nah, ngomong iki, Pak. terus mestinipun nggih kula kalau beto wayang Pak ning namung beto pinten kalau tasih ten kendaraan mboten kula beto mriki. Sale ningali kawontenanipun. Kurang kaji. Milanipun saderepun kula nyuwun agung samudra pangsami ingkang sakata-kataipun. Ingkang wosipun wigati kula dipun rawuh dhateng mriki kapurih njlentrehaken sejatosipun napa to mak merdine sedekah bumi ning keranten sampun dipun aturaken saking Bapak Sekdes saking panjenenganipun Romo Kiai Haji Murtanto kula wau sampun kathah. Dados kula pun boten kedungan ngomong. Nggih. Niki saged-saged kula badhe njlentrehake nuwun sewu Pak nggih. Wong panemune tiyang niku ora beda kali cacahe sirahe menungso nggih. Dados tunggal kagungan penemu ngaten, setunggal kagungan penemu ngaten niki lah menungso. Jatosipun ngaten. Ning tujuan lan maksudipun insyaallah sami. Nggih, dadi sedekah bumi utawi khol bumi lek cara tuban manganan niku tujuanipun sami. Napa to wertine sedekah bumi utawa manganan niku wau. Kalau wau sampun dipun babaraken kalian panjenenganipun Romo Kiai Murtanto kala wau, saektosipun menungso menika mboten pikantuk supih dhateng bumi. Keranten menapa? Bumi menika kejawi panggenanipun menungso kewan lan sapanunggalanipun pranyata bumi menika sumber kehidupan manusia niku piyambak. Lah kenging napa kedadipun sedekah kedadipun sedekahi. Nggih menika tandha bekti kula panjenengan sami bilih senajan to bumi menika mboten saged dicanten ning nyatanipun aturipun Romo Kiai kala wau bumi menika sak temenipun saged ngomong. Nggih. Lah sinten ingkang saged ngomong saged mirengaken swantenipun bumi nggih menika tiyang-tiyang sampun wening atinipun ingkang sampun kagungan kapitayan kanthi lebet. Lah tandhanipun menawi bumi menika ngomong kas pundi tandhanipun bumi menika wonten pratandha ikhlasipun. Dhateng kula panjenengan sami ning kadang-kadang kula panjenengan sami menika ingkang boten ngatosaken ta boten ngantos ngertos janjanipun bumi menika napa saking boten purunipun dipun panggeni anak putu Adam niki napa pancen bumi menika sampun meh titi wancinipun badhe dipun kukut kalian Gusti sehingga bumi menika kathah ngedalaken prahara kathah ngedalaken musibah kathah ngedalaken bencana. Lah niki kejaba tiyang-tiyang kang sampun kagungan kapitayan kanthi lebet kanthi kagungan keyakinan ingkang wening tangeh barengan lamun
bilih kita sedaya menika paham kalih kersanipun bumi. Nun sewu Pak. Basa kula niki basa ngeten iki jenengan paham nggih? Alhamdulillah. Wah niki tak campur basa-basa Lamongan sak titik nggih. Cedhosipun bencana nggih prahara musibah lan sapanunggalanipun menika yuktosipun bumi menika nedahaken kangge kula panjenengan sami nggih kula wau kang dipun aturaken panjenenganipun Rama Kyai Haji Murtado aja sapenake dhewe ngertenono nggih ingkang dipun wastani sangkan paraning dumadi. Nah niki Pak mligi omongane dalang mesti dugi mriku wis ora kena kari kejawene mesti muncul. Nggih ingkang dipun wastani sangkan paraning dumadi menika kedadosan saking tigang perkawis. Nggih ingkang dipun wastani Surya, Candra lan Kartika. Lah Surya, Candra lan Kartika menika ambeber wontenipun bumi, geni, banyu lawan angin. Lah niku sedaya niku tandha kanyataning urip. Tandha kanyataning tiyang gesang wonten sainggilipun bumi. Ngoten. Surya menika srengenge, nggih, Candra menika wulan, nggih, Kartika menika lintang lan saisine alam donya menika. Batus intinipun Surya menika dipun gambaraken bapak, nggih, Candra menika dipun gambaraken ibu, Kartika menika dipun gambaraken kawontenan wonten ing alam donya sak nafsune lan sak sahwate. Mila saking bapak lan ibu sehingga nuwuhaken rasa tresna lan asih menawi dhateng basa agama dipun wastani Rahman lan Rahim ambabaraken bumi, geni, banyu lawan angin. Nggih menika lah wujud pratandha cikal bakale menungso dipun damel. Nah milanipun menawi sampun enget dhateng cikal bakalipun, enget dhateng sangkan paranipun, mila kita sedaya dipun wajibaken syukur dhateng bumi ngawontenaken sedekah utawi sedekah bumi. Keranten kita dipun damel kaliyan bapak lan ibu nggih saking dayaning saripati bumi. Kita mangke gesang wonten ing alam donya menika menawi sampun babar saking guwa garba wujud dados jabang bayi mangke gesangipun wonten ing bumi. Lajeng kita tetaya kita ngalap rezeki ngantos kita dipun wastani mulya sengsara menika nggih dhateng bumi. Langkung-langkung bilih mangke sampun kula panjenengan sami menika sampun mungkasi anggenipun gesang ateges sampun pejah ugi badhe kapetek dhateng bumi. Milanipun mboten wonten lepatipun bilih kula panjenengan sami menika mboten kok asring wujudanipun setiap tahun ngoten mawon sampun sae nggih wontenaken sedekahan bumi. Mergi bumi menika dados seksi dhateng kula panjenengan sami caranipun Gusti Allah ngedalaken berkahipun wonten ing bumi menika kanten kula panjenengan sami saged nyawiji saged menyatu kalian alam utawi bumi menika. Blabab perkawis wonten bumi kita ingkang kita garap. Contonipun dhateng mriki menika panjenenganipun bumi pertanian nggih. Wonten tandur, wonten tanaman jagung lan sak panunggalanipun. Dhateng mriku wonten ama lan sak panunggalanipun. Menika ugi salah setunggalipun bilih bumi kangge ngetaken kula panjenengan sami kersanipun sampun dak siya dhateng bumi. Kersa nyawiji, kersa remen utawi mencintai dhateng bumi menika kas pundi reka dayanipun lan caranipun. Lah caranipun nggih kados ingkang dipun gelar daru menika. Kanten miturut dawuhipun Pak Lurah. Watawis sampun wonten kalih taun nggih. Kalih taun apa 3 taun? Kalih taun setengah dhateng mriku menika vakum. Tegesipun vakum menika sampun mboten nate ngawontenaken sedekah kados ngaten.
Milanipun dalu menika dipun wiwiti kersanipun Pak Lurah kangge ngengetaken dhateng kula sami utaminipun wong ngaku mboten ngaku kula panjenengan niku tiyang Jawi. Ya terus adat-adat tinggalanipun para leluhur, para danyang lek kula mestani ingkang sampun bikak utaminipun desa Taman mriki. Rumiyinipun desa Taman menika mboten kok lajeng dados kados kampung ngaten menika mboten. Berarti saking perjuanganipun para danyang panjenengan kula tiyang Jawa nek kan mestani niku sah sinten kula ngejanipun ngertos nek kula mestani danyang ngoten mawon. Danyang niku tegesipun tiyang ingkang kawitan bikak bumi mriki menika dipun rencangi rekoso. Mboten trima namung nggarap sabin utawi nggarap paseten mboten, ning dipun rewancangi tirakat. Dipun rencangi mitekur muji ari alat dhateng ngersanipun Gusti kranten ingkang dipun gadang bilih mangke wonten rejanipun jaman desa ingkang dipun bikak kalian para danyang utawi para wali ingkang rumiyini kula panjenengan sami menika kersanipun desa menika pinarengan ayem tentrem bumi ingkang gemah ripah loh jinawi kersanipun saged karta tata toraharjo. Lah niku pikajenganipun milanipun kas pundi mawon saderengipun niki acara mangke dipun tutup kalian donga. Niki kula sampun nyerat nggih para leluhur ingkang sampun kapatek dhateng mriki sedaya ingkang minangka pambukaning utawi cikal bakaling desa Taman nggih menika hormat panjenenganipun Syekh Hasbullah lajeng ingkang kalih hormat dhumateng panjenenganipun Mbah Gendam Macan. Lajeng ingkang ketiga hormat dhateng panjenenganipun Mbah Gendam Kampak. Ingkang nomor sekawan hormat dhateng panjenenganipun Mbah Gendam Bajul. Ingkang angka gangsal hormat dhateng panjenenganipun Mbah Raden Santri. Lahumul Fatihah. Amin ya robbal alamin. Pripun Pak niki sampun ngantuk? Kula tak dalil cara Jawa niki tilarane njeng Sunan Kalijaga nggih. Nggih kangge pepenget kula panjenengan sami. Wong kula dalil cara Arab mboten pecus pokoke. Terus kula tak dalil cara Jawa. Nggih. Jeneng kula lali aja lali hali niki sule kula aja dianggep sepele tan sanggo deli yen setirinten dalu malah kebablasan seketik ya. Yen dadi lara gelo sedirinten dalu ketok-ketoken kewala nganti besok apa bakal bali yen bali bejo kula
niki sak pupuh Asmaradono nggih. Kula tak ngunjuk rumiyin. Niki tembangipun Jeng Sunan Kalijaga ingkang rikala semanten dipun ripta kalian Jeng Sunan Giri ingkang kaserat wonten ing Serat Sentini. Nggih. Dados piwucalipun jenang gula glali aja lali niku sak temenipun pasemon kangge kula panjenengan sami. Utaminipun dhateng tiyang Jawi. Aja enak-enak ngemut gula perkara legine. Nggih, ning ngertiya senajan to niku gula, senajan to niku glali, rekasane cara nderes. Rekasane cara badhe mundhut legen kangge gula niku ora kok segampang sing jenengan bayangaken sing kantun menikmati glaline. Tegese napa? Tegese mapan wonten ing tanah Jawi menika. Mboten sing kados jenengan bayangaken iki pokoke ndek dhuwit tuku niku mboten. Nggih. Tanpa dipun rewangi tapa brata, tanpa dipun rencangi mersudi dhateng ngersanipun Gusti, tangeh binaringan lamun bilih tanah Jawa menika saged dipun panggeni anak putu Adam kang saged gemeriah ngaten menika. Mergi engeta. Bilih tanah Jawi menika sayaktosipun rikala semanten tanah ingkang gung liwang liwung. Dados boten sabarang tiyang saged ngancik dhateng bumi tanah Jawi. Jalma mara jalma mati. Ah niki mbahnya. Bumi tanah Jawa menika panjenenganipun jalma mara jalma mati, satru mara nggih, satru mati. Lah niku lah. Milanipun kanthi ageng anggenipun nuwun dhateng ngersanipun Gusti. Keranten sampun dipun gambaraken bilih tanah Jawi menika mangke badhe tanah dados tanah Nusantara ingkang berkembang pesat. Nggih, anak keturunan Adam nggih termasuk kangge nyiaraken dhateng agamanipun Gusti Allah. Gusti Allah niku wau. Milanipun para leluhur kula panjenengan sami ngreka daya kas pundi sagedipun tanah Jawi menika saged dipun panggeni anak putu Adam menika kanthi lulus raharja dhateng wonten rubeda lan sambikala menapa-menapa. Lanipun kula niku wau mlebet niku kula inget jaman alitan kula. Rikala jaman semonten badhe wonten manganan niku pancen dhateng margi-margi menika sampun dipun paringi lampu saking Oncor. Mriki napa mesane? Oncor nggih. Oncor menika saking tembung dilah. Dilah menika ngengetaken dhateng kula panjenengan sami sak tindak lakune ngancik utawi mancik dhateng bumi kersa wedi kalih Gusti Allah. Ngaten nggih. Tegesipun menapa? Tegesipun tiyang gesang menika kudu ngudi pepadang. Mergi tiyang ingkang sampun kersa ngudi dhateng pepadang nggih menika tandane tiyang menika badhe lumpet dhateng Islam. Maksude napa? Maksude kersane slamet urip wonten ing ngalam donya. Lajeng jumlahipun Oncor utawi dilah kala wau kula etang cacahipun 9. Menika sampun jumbuh kalian gesang kula panjenengan sami. Terus gesang kula panjenengan sami menika panjenenganipun sedaya kasokong saking babahan Nawa Sanga nggih. Terus niki nggih kalih kula rusak seketik nggih biasanipun tiyang-tiyang nyebut babahan Nawa Sanga janipun mboten babahan Nawa Sanga ning babahan Nawa Sanga. Mergi babahan Nawa Sanga menika ingkang gangsal manggen wonten saranduning mustaka utawi sirah ingkang kalih sinimpen wonten ing ngandhap. Nggih, contonipun mripat kalih lajeng bolongan grana kalih lajeng dhateng talingan kalih sampun 6 dhateng tutuk setunggal 7 yang mapan wonten ing saranduning mustaka utawi sirah ingkang kalih mboten saged kula sebutaken panjenengan sampun pirsa sedaya. Tegesipun tiyang menawi kepengin slamet urip wonten ing alam donya kejawi pados pepadang, caranipun saged pikantuk pepadang nggih menika kedah ngeji dhateng babahan Nawa Sanga kala wau. Lah saranipun sampun ngeji dhateng babahan Nawa Sanga kedah wedi kalian Gusti Allah utawi Gusti Allah.
Lajengipun tembang kala wau senajan kula mboten melu namung ati ingkang tansah nggondheli tegesipun tiyang rumiyin utawi leluhur kita sedaya menika babat tanah Jawi menika mboten ngemungaken kangge diri pribadinipun ingkang dipun pikir nggih menika anak putu. Milanipun kula panjenengan sami minangka dados anak putunipun para leluhur menika sareng-sareng ngreksa dhateng bumi menika ngawontenaken sedekawan kados menika sampun trep panjenenganipun. Lah dhateng sedekawan menika sampun dipun singgung sedaya kula panjenengan sami nggih sami menika ngawontenaken tumpengan utawi bujeng. Nggih, bujeng menika saking tembungan lek sampun ngempal ngeten iki sami-sami nyebut ingkang kenceng. Menapa ingkang dipun sebut kalian kenceng nggih kala wau ingkang sampun dipun aturaken panjenenganipun Mbah Mudin. Nggih, maos istighfar, maos hamdalah, maos sholawat nariyah lan sanes-sanesipun. Lah menawi sampun ngertos badhe wonten acara sedekah bumi ndamel tumpeng ora sah diperintah dan metuwa sing mempeng. Nggih, tegesipun sampun ngantos kita menika aras-arasen. Nggih. Mriki benjang malih menapa badhe kempal kados ngaten niki dhateng ora-ora dhateng alam ingkang terbuka. Niki menawi boten wonten sedekah bumi. Ya, terus berkahipun sedekah bumi menika kejawi ngempalaken kula panjenengan sami ingkang mungkin badhe kepengin pirsa kabaripun menika kanthi tebih panggenanipun nggih rati kewetan ning menawi wonten acara ngaten menika lak saged makempal, saged mangertosi setunggalan-setunggalanipun bilih oh si Suto kae sehat, si Noyo kae sehat. Dateng mriki mangke nyebut ingkang keceng sareng-sareng ndonga dhateng ngersanipun Gusti. Mugi-mugi anggenipun ngedalaken asahan utawi hajatan wonten mriku dipun tampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga saged ngabulaken dongane panjenengan sami. Ingkang dipun suwun lak kersanipun masyarakat mriki menika pinaringan ayem tentrem, pinaringan subur tanduranipun dipun reksa saking ama lajeng panenanipun nggih melimpah lak niku to nggih Pak nggih. Nah niki jumbo kalian ingkang minangka dados prakarsa mriki nggih menika Pak Lurah. Janipun Pak Lurah menika nggih mengku werdi. Nggih lurah menika telu ingkang dipun arah. Nggih setunggal menika tentang kerukunan warga ingkang kalih kesejahteraan ingkang angka 3 nggih menika kemakmuraning warga. Nah niku lah ning lurah menika dipun artosaken napa mawon nggih saged. Lah kersanipun Pak Lurah nggih tiga-tiganipun kersanipun mangke saged kasembadan anggenipun momong warga mriki nggih senajan toh abot kados napa pancen niki sing kedah panjenengan ban Pak Lurah nggih kedah sing ati-ati, kedah nastiti nggih sampun ngantos aja dipeh aku lurah nggih. Dados lurah menika kedah saged dados pamong, dados tiang angon, saged ngetutaken warga niki karepe dispundi, kedah saged mengikuti kersaning warga. Ngoten nek kersane warga niki mboten nalisir saking angger-anggering bebener. Iku lurah ingkang sepindah ingkang kekalih lurah menika janipun nggih ngelu dhateng sirah. Kejawi masyarakat setunggalan-setunggalan niku benten karep nggih kaping kalihipun menawi wulan-wulan ngeten niki biasanipun lek tiyang Jawi itu kathah ingkang kagungan damel. Terus bendina mikir buwan utawa jeng-jengan niku dadosaken lurah niku ngelu dhateng sirah. Ringkesanipun niki awal pembukaan kangge warga masyarakat mriki kersanipun Bapak Lurah kangge ngetaken dhateng kula panjenengan sami kersa enget dhateng bumi lan nyawiji dhateng bumi ingkang dipun alap nggih menika berkahipun bumi. Kersanipun bumi saged memakmurkan, mensejahterakan warga masyarakat desa Taman lan Dukuhan Prijet. Lajeng ingkang salajengipun nggih niki mboten badhe matur kata-kata soalé kula nggih nembe niki kula dulu ngelak.
Acaranipun niki nggih. Aturipun Pak Lurah Kapureh ndamel donga Jawa. Lek cara Tuban niku tanduk, lek cara mriki napa, Pak? Ujub. Napa? Napa? Donga Jawa ngoten mawon. Nggih. Niki kedah mawi donga Jawa lah mangke dongane cara Islam pun mangke kawakilaken dhateng panjenenganipun Mbah Mudin. Kaping kalihipun sekedhik kula badhe maosaken rajah ruwatan mergi menika kersanipun Pak Lurah ingkang tujuanipun kersaning memala Sukerta lan Sengkala ingkang mapan wonten ing desa Taman utaminipun lan Prijek taman khususipun dan Prijek umumipun pinaringan sumingkir saking desa Taman mahanani tentreme jagat lan jasadipun warga masyarakat desa Taman lan sak kiwa tengenipun. Amin. Nuwun sewu dumateng para bapak tuwun para sedherek sedaya ingkang sami katuran dhateng mriki sedaya. Kapureh hanekseni kula wonten ing dinten malam Kamis Legi menika sadèrèngipun dados lantaran ngekralaken hajatipun warga masyarakat desa Taman lan sak sekitaripun ingkang sepindah warga Taman utaminipun Bapak Lurah hormat selamat dateng rinten kelawan telu terusipun dinten pitu pekenan gangsal ingkang dipun mejebaken serinten sedalune Bapak Lurah tuwin warga masyarakat Taman sedaya nyuwunipun pinaringana seger rahayu sampun wonten rupidolan sambi kala menapa-menapa srentene sedalune sakniki ugi ngantos slaminipun. Nerusaken niat malih nggih menika wonten asan sekul buju lan sak pirantosipun sedaya menika dipun kunjukaken dhateng panjenenganipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Mula dipun hormati semanten ugi nyuwun berkahipun Kanjeng Sunan Kalijaga panuwunipun Bapak Lurah tuwin masyarakat warga Taman Desa Taman mriki sedaya saged anjagi kawilujenganipun anggenipun tetanen, anggenipun bebrayan agung, anggenipun meranata desa pinaringan rahayu slamet tinebiraken saking urip lan sambi kala menapa-menapa sanuki go ngantos slaminipun. Dene wonten ing ajeng kala wau asan arupi sekul utawi arupi ulang tawar menika dipun hormataken dumateng Kiai Bengawan lan Nini Bengawan kunjuk atur dhateng ngersanipun Kiai Bajul Putih. Mula dipun hormati semanten ugi ngalap berkahipun Bengawan ingkang dipun ilikaken toyanipun minangka kangge noyani dhateng Sabin pinaringana berkah rahayu tinebihaken saking Buddha rencana tinebihaken saking Rubeda pinaringana slamet sakniku ugi ngantos slaminipun. Dene bilih wonten marga masyarakat utaminipun ingkang mapan wonten ing taman menika wonten kurang duga trapsilanipun kersa Kiai Bengawan lan Nini Bengawan utaminipun Kiai Bajul Putih kersa ngapunten kalepatanipun saha kekilapanipun lan sedaya wangsul nyuwun berkah saha rahmatipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Desa mriki pinaringan lulus raja sampun wonten sambi kala menapa-menapa saniki ugi ngantos sanesipun. Sedaya asan wonten ing ajeng arupi-arupi menika sedekahipun warga masyarakat desa Taman lan sak sekitaripun katujukaken dhateng bumi ingkang dipun tetepi griya, bumi ingkang dipun ambah-ambah ngrika-ngriki, bumi ingkang ketiban suker cemeripun sedaya nyuwun ngapunten nyuwun seger kewarasan sampun wonten rubeda lan sambi kala menapa-menapa tinebihaken saking rubeda sakniki ugi ngantos slaminipun lan sedaya asan malih kaperang kakintunaken dumateng para leluhur ingkang kapetek wonten ing bumi suci desa Taman mriki khususipun dumateng panjenenganipun Mbah Syekh Kasbuwoh ingkang kalih panjenenganipun Mbah Gendam Macan ingkang angka 3 panjenenganipun Mbah Gendam Kampak ingkang nomor sekawan panjenenganipun Mbah Gendam Bajul ingkang gangsal panjenenganipun Mbah Raden Santri sedaya dipun hormati semanten ugi nyuwun berkahipun utawi nyuwun jurung pangestu mugi-mugi warga masyarakat Desa Taman pinaringan lulus raharja anggenipun
nglampahi ngagesangan wonten ing sakinggilipun bumi taman mriki pinaringan rahayu slamet sakniki ugi ngantos slaminipun. Sedaya asan wonten ing ajeng mugi dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan sedaya hajatipun Bapak Lurah tuwin tiyang taman mriki sedaya dipun kabulaken dening Gusti Allah taala pinaringan kabul maksudipun. Nggih salajengipun kula badhe maosaken mantra pangruwatan mugi dipun tampi para kaki danyang lan nyujangang baruksa danyang desa taman mriki sedaya pinaringan lulus raharja pinaringan hayem tentrem gemah ripah loh jinawi sakniki ugi ngantos slaminipun. Mugi rahayu sagung dumadi ana kersaning ingsun hamadang jagat ingsun padang saka kodrat ingsun kasembadan kabeh sedherek ingsun slamet sak polah tingkah ingsun biar padang tan kurang sawiji apa ana kersaning ingsun hangruat mala sukerta-sukertaning warga masyarakat desa taman sak lurahipun sak pamongipun sedaya lan sedaya para sepuh warga ingkang anem ingkang sepuh ingkang tasih muda tumaruna sedaya muga pinaringan slamet hayu yuwana pinanggih widodara ing salami-lami sun hamata ajiku sudamalaya sabdane kang mantram sakti ya sang mutiara ron putih sang ariyadi palungguhan roh sang ari-ari ron tali sang kedah cer ron bebayi sang putih mata ron papras rong aran tali sang cegah kang aweh buga ana kersaning sun hanupeksa kintaka wedha pangruwatan pambirating memala pangkesing dur angkara sung sangkala padha lunga godha rencana tantu momo bali ngadongka jin setan preprayangan dadi bandan ketaman sang mantra sakti sampurna ing mantam sapri kang nandang sukerta temahan sampurna kilas ing saluring bebaya rubeda lan godha rencana padha sirna serenaning sukerta mahanani rahayu widodo lir ing sambikala ing salami-lami saking kula cekapi semanten bilih wonten kirang langkungipun lan wonten keladipun angin kula matur saderengipun ageng panggonen sakadang-kadangipun kula pungkasi semanten lan kersa mangke Mbah Mudin berkahi maosaken donga saking kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.